iki lah mau turu piye kok jempalek-jempalek kaya ngono kuwi. Hei. Lah mau turu kok jempalek-jempalek kaya ngono kuwi. Lah ndak ndak ndak. Piye karep piye? Medun. Medun. Medun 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 arta ta iki? Medun medun medun. Eh. Gulumu ora kesel apa piye? Eh? Kok ndangak gulumu ora kesel? Eh, tangi, tangi, tangi iki kowe. Hmm. Arna ndi? Iki sak siji ndi ya? Hei. Hei, iki sik nganu mesti. Sapa jenenge? Sik keset iki sapa jenenge? Sarah. Uduk. Kanti. Kanti. B.